Sena Budaya. Toyo ati luhung mugi tatan temo saya suwe agem apa aja nganti ilang aja nganti ilang dadi ciri Toti Melastari yo budaya nomo kepalanipun Andastari Putoyo ati luhung mugi tatan tembok saya suwe ngagem apa aja nganti aja nganti ilang jadi diri saya rukun ayo Sena Budaya yo yo ya ayo
Yo. Yo, ayo, Yo, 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 yo. Ayo, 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 ayo. Oh, ya, yo, ya, yo. Iya Mas Agus siap Mas, yuk. Dari jauh sudah alingkanya lengkok kota buaya lama mulai dipandang tangannya melingkar agak ke belakang. Kain Lenggak lenggong selang lenggak lenggak lenggong Surabaya lenggak lenggak Surabaya tak jemu hati goncang pikiran melayang tapi jangan mata keranjang akibatnya nanti ditempeleng orang. Oh Mas Brindil. iya iyo iyo iya iyo Dari jauh sudah nyata linggangnya lenggok kota buaya
tak Yeah. jemu Oh. mata Yeah, yeah. Jos. hatiku pikiran melayang Jos. Jos. tapi jangan mata keranjang akibatnya nanti Yeah. kita beleng orang. Ya. Oh iya. Tenang kula kowe aja lali marang aku iki cahayu nalikane mandang susah sapa sing ngandani. Oh, ya. Ning saiki sareng oki kowe konjur malah lali marang aku asine sine kowe nasu terus ngajak padu Aja ngono, aja ngono. Susah,
aja ngono. Jamane dhewe wong ayu kowe janji aku ngasusah padha dilakoni Sena budaya asik yo ya oh jos yos yos jos Burung gading kepala tiga juga yang sama rupa yang sama rupa pergi plasir ngayojo sering ayo beli kain yang sama rupa omong jalake rapi songoce pakanono ketelo kanto lapo yo bapakne sing ora oleh anake wedok wis wani ngambung oh ya oh ya oh ya oh ya oh oh pakai cincin di jari manis, pakai gelang di tangan kiri. Selamat tinggal, jangan menangis. Di lain hari berjumpa lagi. Dulu kita, sekarang Bendi. Kalau Bendi apa sebabnya? Dulu cinta, sekarang benci. Kalau benci apa sebabnya? Rokok kretek tali di sutra, kuda deli gede pasare. Kirim surat ku tanda moto, yen wis lali iki gambare. Dulu kita, sekarang Bendi. Kalau Bendi apa sebabnya? Dulu cinta, sekarang benci. Kalau benci apa sebabnya? oh oh Menyang Solo payunge ilang, tuku lengopo toli keri. Dadi rondo aja sungal, Ora. payu rapi tanganane. del ketek Sekarang benci, kalau Bendi apa sebabnya? Dulu cinta, sekarang benci. Kalau benci apa sebabnya? oh ya oh ya oh ya oh ya so
majenan bentar ngalah arek sawang oleh olang paraune arep layar oleh olang wis atos saka Surabaya katut angin timur jaya mung jalake ra bisa ngoceh pakanono ketelokan mung bapakne sing ora oleh anake wedok wis wanginan supaya gelem arep tak dukunke hore hose hore
minyak Solo apa yuk hilang Iya. tuku lengo botole keri Terus. dadi rondo ojo sumelang Iso. rapayu rabi bridel nampani hore hose hore hore hose Abang maneh ora luturo wong sing ijo luture putih bocah maneh ora ngluyura wong di bojo ora mesti mulih ore ose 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 ore bagaimana bisa ku nyupir kalau tidak belajar dulu bagaimana bisa ku mampir kalau tidak kenalan dulu hore hose hore hore hose yo wis yo yo brindel brindel sing ganti segamone ra melu oh sing kene yo asik ayo lo goyangke yo saya ora kulino brongkongan ya. Iya. Cek toh. Sena Budaya NR Audio. Oh, lo. Apa ini? Asu. Asu nih. Hey. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari. Ayo lari-lari. Iki maksudane iki. Boleh romangan iki jajan. Oh, ya. Iya. Asrama wayu sangeyan cendra kira rupa nang sesat yo angin pang sempal kapal selo Rama
Sastra bocaling prawadya kala. Mas Denny. Iya ya. Ya Yo mas kandes luwes sasonae. Sang satriya tapa netepi ingkang suka prajurit nedya bela bangsa nilata ing nyawa nedya pandaruna kusumane bangsa. Yo kaya yo ing yuta sang satriya tapa netepi ingkang sumpah prajurit anadya bela bangsa nilata ing nyawa nedya prataruna kusumane bangsa. Yo sang satriya tapa netepi ingkang sumpah prajurit anadya bela bangsa nilata ing nyawa nedya prataruna kusumane bangsa. Rada mundur di. Yur, jos. Adus. Engkang selak juga celeng. Rati mundur. Eman apa mas? Rasuane. Rasuane.
monggo sami medangan Romiarso, Romiarso, monggo sami mirsanono seni jakelan kita senat budaya sumonggo, sumonggo Romiarso, mirsanono sumonggo, sumonggo dilenggani kan segitu.
budal cok. Nyaksek. Oh iya, halah. Ayo. Prapradhi lumaksana mangita-kita yo. Ya, oh. Ayo, ale, yo. Oh. Oh. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oi. Iya. Oh iya. Hop. Oh. Oh iya. Rindu mamur. Sena budaya. Iya, Bu. Iya, Bu. Oh. Yo panjongan. Yo. Minta yo. Oh ya. Ya yo. Oh. Huh? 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 Sanggar Seni Sena Budaya. NR Audio. Iya, iya. Atur, thank you. Cama-cama. Hai. Ayo, yo, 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 yo. Asune ndi mau? Sabar. Sena Budaya. Ya, Seho. Iya. Hara. Raup. Sana tenan cah. Rati mundur. Mboten napa-napa, Bu. Menika nampung toyo peceret. Alah. Menika sampun Bapak pungkasan Mas Pungkasan Gatot. saking Sena Budaya. Cih. Luar biasa. Jan kae calenge ngoni-ngonane Kang Bobo iki cen rada serem. Yo, kiri barang ngono. Endi asune mau? Kiri ya ana, segawon ya ana. Ah. Iki genjik barang melu iki. Genjik, endi genjike Mas? Ya iki mau sing rada cilik. Oh ini Dek Sena enggak ikutan? Enggak, oh Ora. seksi wirawiri Oh, pokoknya. wis bagus dipacak eling ngono ya gemang ngono. Alah ya dengong ya dapukane ya. Iya wis bagus. Bagus kok ngono. Sidarondo. Rondo. Sido tenan ta? Wis to. Oh iya, ayo Mbak. Sido rondo Mbak. Iki saya nyemoni sing nyanyi gitu. Siapa? Mbak Nana Intan. Raiki. Oh Mbak Intan dicari Mbak Prista. Heeh. Piye sing arep nyanyi sapa Kang? Manut Mbak Wati. Kang gitu. Bobo sama Oh, Mas Mbak Bobo. Intan. Ya Mbak Ita Nah, ya. iki ana rondo ora ning kene iki Kang. Wah iki. Ana apa ora? Alah iso kono ki gaya tume wis oleh. Wingi ya sedelo rondo kok. Ora. Ora apa-apa apa. Aja ora Wong ngono kene kuwi. laris ora masalah kok, Nduk. Iya, ya dipinangkani
Menika juragane nyuwun tembang sida rondo, Mas. Menawa sik rong lembar ki imbuh dadi 4 lembar ngono lak ya mesa. Ya Mas Agus dikancani Mas Agus. Walah Mas Agus, Agus. Walah, Mas Agus nama panjangnya siapa? Jumeneng Rien, Jumeneng Rien. Lho lak ngene iki lak ngono to ya. Gagahe iki ketok ngono lho. Lak arep ning Dimas Mutung. Jare Mas Bindil menira gagah. Kok sik ada mlebu YouTube iki lho. Halo. Apa Mas Jika? Apa kuwi? Aja lumbung ngono. Iki arek nyanyi harus apa, Kang? Milih sing endi? Mbak Intan. Milih sing calon. Oh, sing calon. Oh, ngono. Aku alumni soalnya, Mas. Sena budaya ora salinggo, ngaten. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Aku lek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Masuk Bu. Kabeh mau ora perlu digetuni. Janjiku mbiyen aku saku ngenteni. Ora kena prawane tak enteni salane. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi
mau ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sabar ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodone. ora kena prawan tak enteni selani Tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapuramu. Andong tresno beberjoan selawase Andong tresno beberjoan selawase Monggo Pak Gadang Iya, ya. Pokoknya kowe iki ya iso kowe kok ngenteni selane iki njuk selane ya apa. Aku mau yo jani yang Ayo, mau pokoknya dipeni sasane. selane. Ora kemudu Heeh. Piye Mas iki? Waktu sudah menunjukkan 16.48. Ya, tarik dulu nggih. Nah, 3, 2, 1 Sena budaya. Tarik. Yuk, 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 yuk. Ya oh. Oh iya. Yo. Kesanyar seni sena budaya. Oh iya ho, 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 ya ho, ya ho, oh iya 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 ho, oh. Ya oh. Iya Mas. Saya Mas yo wis. Yo. Yuk. Seret kori, serane ayu mulon, ngendeli ratu alon, sangetan saya katon. Ayo kiri balungane kiri ayo. Tak udani, aja nganti, jangan dadi gawe. Wah, yang gondol. Yo Gundu-gundu pas
sul kambelengan nyuki wakul kambelengan wakul limpah sekali tak bisa latar wakul limpah Iya. Jalan, jalan, jalan. ya. NR Audio, terima kasih. Mantap tenan soundmu Mas yo. Bengok-bengoknya aman Mas yo. Yes, banjir. Dikasih jalan, kasih jalan, Dikasih jalan, Mas. Yo, Bilang yo. apa Mas Yo, Gatot? tang panas yo. Ya. Kondur. Iya Mas yo. Yo diserampatke Mas yo. Seragamu saya nyampai bangun dasar ayu lancar kuning orang mokal hatiku tadi komen mesama sakiti aku istriku kenut tangan tatamba kangen kurina wengi orang mokal hatiku tak bisa Iya. Asik. Sena budaya. Metes harga rejo stay batu. Iya, Sena budaya sena budaya sih. bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa ini berbondong menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Aku duwe dolanan sing lucu, Dolanan sing lucu, perahu cilik, pakai banyu. Besok gede, dadi tukang perahu. Bayarane 300.000 asik. Yes, kondur, matur kondur. nuwun kondur Mas yo. Ayo le. Yo. Jos, Sesuk jadil meneh iki yo.
sing dupa kang kumelun ane ketiasa ngepeke wong agung sagong jajan nanging sanget sang ikipi sang resikane putra kang anjok saking ati kang anjok saking ati Yo. Ayo le. Wah. Wah. mabuk kendaraan iki saja itu. Ayo mas, sekake mas. Yogyane kang para prajurit lamun bisa sira anulada kaya tuwa banget kae aduh nguni ceritane gitu mau banget gitu Nggo atuk barang. Angelira sang Prabu sasra bahu ing Maespati aran Patiswanda ayo mas alon-alon Ayo labuhan nipun kang kinelung Tri Prakara Gunakaya purane kanten atepi anuhan mitra ayo mas saya ya mas ayo mas yo Hah? aduh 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 oh komeng sembuh ya Wis lemes, Mas. wis anggere lemes wis kan Heeh, lemes wis mari. angger aja yo tangi Sik-sik kaku ki celakku ki lho, Mas. oh iya Kaku terus iki, Mas. Wis marahi oh kuwi sing marahi ayo Sina budaya asik yo asal. aku nate dolan wanci
pro wanita sing sajake nganggo celana. Rambutnya dawa, bunga kacuna, saka pori, lakune kok ngerak ati, aduh tuh, kok dilalah, ketiwasan rakanya tiwas disapa, jempol pria, Iya. rambut dawa. Ketoke ra ndek kanca kok. Sing dawa ning ngamburi, Mas. Iya. Ora ngarep, Mas. Ngarep mburi padha. Oh, padha. Mas. Aku nate dolan-dolan wanci sore, padang bulan tetembangan roga jane, dasar Joko durung nate pola kamu. Wanita sing sajake tanpa kanca rambuté dawa wong nganggo celana saka buri lakune lemerati. Dia kena Kok dilalah ketiwasan rakanya ae hati was Dia aku disapa, didadakan. jempol rambut dawa. Salaman yo. Salaman itu seniman ayo Jakarta. Sina budaya. Ayo. Iya Mas yuk. Yo yo. Saratan Saran more jarene bambar layune supramene dileci ece saya suwe saya bakar pangule sitaji bakar teter si goreng oh ya yuk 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 yuk. Yep. Yep. Yo. Yep. Ya Mas yo. Kondur Mas yo. Ya Mas dikasih 1.000 Mas yo.
Sena budaya matur nuwun. La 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 la. Aduh Rama ibu ngapuraken aku yen ana salah lan luputku ata rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dodo.
Yo Mbak, monggo Mbak, yo. Yo. Yeay. Bu. Hus. Ya Mas, dilengkapi yo. Monggo, yo. Yeay. Yo. Hus. Yo. Iya. Iya. Yes, iki sing bagian seles-seles iki monggo. Yep. Oh. Tembok apa ping delone jarine kapote anak meneh yo
ketemu bisa jadi pikiran. ora jamu jamu godhong telong suwe ora ketemu pisan marai kelong. Ya wis. Yuk. Iya mas, kondur mas adem mas. Caruan nih saya dia. Oh beri nama Heli, dia suka berlari-lari sambil berlari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Aku punya anjing Kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Yo. Ku beri nama Heli, dia suka berlari-lari sambil berlari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Iya, iya. Wis rampung mas iki wis. Yo. Ya, sing cathuken ming cathuken iki. Ayo bagore, bagore, bagore. Wis, iki arep digurui dirica-rica apa kepiye? Arep mlebu dhewe apa dilebokne? Menari tari selendang ikuti irama berputar-putar. Menari tari selendang ikuti irama berputar-putar. Sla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 , ini tari selendang. Sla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 , ini tari selendang. Tari Verosa ya. Iki sing diwadahi, ya diwadahi masuk, engko terus dioseng-oseng ya. Heeh. Ojo ditongseng. Iya.
esok tumandang nyambut gawe. Yo. Jepit, jepit. Heh. Yo. Ayo bir. Heh. Sagunging seterusna budaya makaten saking para putra-putra Sanggar Seni Sena Budaya Metes RT Kawan Sumul Argorejo Sedayu Bantul Ngayu Jakarta Marasangkas Panglipur Tentu kewawi turwa madya usana kimbang kula sakunca pinanggih liwat saestu saking keluarga Sena Budaya nyuwun agunging samudra makan sami ing usana sugeng kuntur mugi rahayu ing samiya pinanggih akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur tinggi salam dia.